Saraning madya kang lumampah kumpul sajrawatata tandharup Deni Rama Parama Ong Dwaja miwang Bending kong Aresang Karata Maharamo Kang minangka cucuk ing prawadya bala Paman Rekyana Patih Harya Sengkuni paman kawula wonten timbalan ingkang adhawuh ngger anak angger Baladewa sajake niki mangke kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan paman lho liripun kados pundi maknanipun kados pundi kok anak angger Prabu Baladewa ngendika ingkang kados mekaten paman tekane Baladewa mapan ana ing negara Ndwarawati bebarengan kelawan tekane Petruk kantong bolong wanuh-wani nunggal karep nunggal sedya bakal nglamar putri Ndwarawati Endang Lara Temon. Mula paman Sengkuni dina samengko siji-sijining dalan supaya sedyane Lesmana Mandra Kumara bisa kasembadan daud kelawan si Endang Lara Temon. Petruk kudu mati paman Sengkuni. Makaten nggih. Nggih menawi makaten kula namung mangestakaken dawuh mangsiagane Sata Kurawa paman. Inggih sendika mangestakaken dawuh Kartamarama kula wonten dawuh paman Harya Rekyana Patih Harya Sengkuni Surak Siaga bareng makarya ya nang kepiyake wadya bala Sata Kurawa lamun ketemu Petruk ora sah kesuwen bondo tangane srimpung sikile babaten glune. Lho nggih dateng sedaya mangestakaken dawuh paman budal dina iki aja kaya bocah cilik Kartamarma amit madal wasilan. Umrih kang bala lumares budaleng wadya